Laporan hari ini Lego Trek. Laporan hari ini. Wis, kang ini. GM. Laku Nyampari, Pak. kecikung karo iwak. Alah. Iwak tok. Mang mriko. Wis gayeng dah. Ini wis gayeng. Ha. Gua serame bola. Pote 10 le serompotane ngeri tenan. Serompotane sak nyuse. Sak nyuse tenan. Rono, enek moto, enek wong kepancing enek wong mancing. Oke. Wah, iya. Jos. Oh, spotnya mantap. Jenengi spot pencil. Ya, baru pertama kali ini kepencil. Wah, spotnya ya sadu sapole sadu tenan. Yus. Jos. Yuk, kayak nyemplung yuk. Oke, Bro, mari kita mulai permancingannya, Bro. Mancing lagi di spot ini katanya tadi Pak D Agus tadi spot pencil, Bro. Ini saya tetap masih esen gedibal fishing. Trot 5 trot, Bro. Dut tak link pembeliannya, Dut. Kata link pembeliannya, Dut, tenang wae. Yes, oke. Iki carane bar dicerot-cerot terus diblek-blek, Dut. Diublek-ublek, Dut, ora dilapi, kuwi tisu. Ya iya, kandhane penane kayak gedibal fishing kata elinge, tenang wae. Blathuk nggo wae. Anjuk. Tenang dulu, tenang no pikirmu. Ya kok sekirane aku sebelah aku turu kowe langsung maro ning omah. Lah iya, sik Dut, aku dipangan Dut, disinyal Dut, sik Dut. Sinyalnya pikmen ra bablas. Nuk. Dut, ayo. Duk. Juga perengan kali ini, Lek. Alah, ngumpul meneh. Tak. Dilokokne kan kuwi. Iki kuwi luwih parah saka aku iki, Lek. Tenan tak ngapusi. Cek penting aku kan rumah saling, Lek. Ora harus moro kon ngumpetke udut ngono ya. Jan iki dilokok ya kuwi. Anjuk. Dingu keliren lho, Dat. Dingu keliren ta digakne sego iki nemen. Apa ya, Dat? Terima-terima ya. Ayo. Cepet.
Kayak tak seblak ah, keseblak. Lengah dikit putihan. Hmm. Hmm, kowe ngenteni petes edan berat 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 berat. Alah gondelan klampis. Lah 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 lah. Maju maju sithik, maju sithik, maju sithik. Maju sithik. Iya. Alah lah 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 mene nak iwake. Melenuk-melenuk, Lek. Nang mriki. Mulai beni rek kriwil kon ngetutke yo angel ramok. Hmm. Langsung bos yo. Rangkos we. Alah. Alah lah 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 jadi mut-mut. Dimut disedot-sedot. Rusuh ya lekas sedot. Alah lah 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 rasito. Oh, lekas banyak toh. Nggak nakal toh. Oh. Sopo yang marahi? Apa? Patan nih. Aduh. Nek awakmu dhewe ae iku. Ora aku yo tahu. Aku ora tahu, Bos. Ora tahu yo. Genah tali. Kowe. Alah lah lah lah. Berat berat berat. Ayo kedel kedel. Yes. Sing gondelan klampis iwake semene. Wah, iya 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 iya. Iwake. Mlandak mlandak. Nang pasar oleh aku gen iso kerja asemi. Mbok pulau koto mulih sore terus. Tukang tekonge. Oke, jenggiton ae kae, poles e. Oh. Wis wis gas yo. Enggak. Duit pentas tot. Halo. Adengku cek mantene gede terus. Mantap. Oke. Ya, wis kene kono ora apa-apa. Penting aku terus mulai. Jajal kaline kaya. Ya. Karepmu. Jajal ora melek golek. Heeh, bali maghrib lek engko iso tak tempuh darat ra apa yen apik. Duh, alah. Aduh, kita terlalu mepet iki kok keh nyantol iki engko yen kena. Aduh. Mulai seperti biasa ya. Bajir tuteke. Mlaku-mlaku. Goyang kena gendake lho. Ya, jirit ra kena. Durung geser aja katok aja. Kan pemancing tawakal kok. Geser dut. Malah roti ro. Cuma karep-karep meneng wae. Dikon pindah malah jujur sidan. Menangan. Ora lek.
busuk. Penek kuwi ya. Iki pangeran wangkal kandhane. Menungsa kaya ngono lho. Ingat. Wis entuk iwas menake lho jek kurang. Ki sapa ki? Nek Pak Put dhewe ya. Alah iki apa iki? Ndut. Abdul Lumut. Andre. Agus. Sentot. Alah. Iwak-iwak tok bolo. Iwak-iwak tok iki. Spote sajose. Nyus sajose. Dra pengen? Jangan lupa game gabluk. Ya Allah, lah sing kaya ngene iki ya ampun. Mosok ya gabluk cah, ya ampun. Babon. Ya, babon. Babone. Semi babon. Kayak babon iki ning kono. Mantap jiwa. Sajose iki. Mlaku nyandung iwak.